Neng yo coba tak jajali. Nggih, wonten segelipun langgam jenang gula. Iki kapurwakan bawa wonten Asmarandana. Sing gegarane wong akrami niku Asmarandana napa-napa niku? Oh nggih. Nuwun sewu nggih Pak Jamari nggih. Kula mboten pati genah nek gending-gending ngoten niku kok. Mas Sarwili ngowahi adat. Pripun Bapak? Wong biyen iki ya wiraswara kok saiki dadak kumba lho. Iya. Kekerane wong akrami tutu bandha tutu rupa Among ati pawitane umur sedak 5 wis ngabar Mas. Tapi nggih sae kok Bapak Jamari. Lah nggih saged tembang itu nggih sae Pak Guru kok nggih. Lah nak kula genah Bapak Jamari SPD MPD. Nak kula titele wonten ngajeng nggih Bapak. IR Bagong Sarwili. Iya. IR ini singkatannya Teng Dhuwur Lawang niku kula tulisi Bapak. Mbok bilih madosi griyane kula mengki teng Dhuwur Lawang pun nenten. IR Bagong Sarwili. Nah, ini rumah Bagong Sarwili ngoten. Mboten titel. Jebule iki ngono to. Ini rumah Bagong Sarwili. Ya wis, monggo. Monggo pun lajengaken Mas. Nah, wis jan senengane ngene iki kok. Luput pisan kena pisan yen gampang duwe gampang yen angel langkung. Pinten wae yuswanipun Bapak? Yuswanipun pinten? 25. 25. Oh nggih. Kacek separuh Bapak. Ah iya. Kula nembe 35. Separuh. Iki sing kagungan kersa karo besane iki muridku kabeh. Oh niki to? Nggih. Oh. Nggih Mas Darsono. Kalbu sing pasrah mau Pak Yai ya muridku. Oh nggih Bapak. Ah iya. Kelahiran 90 kula Bapak. Nggih. Lah kok guyu lho apa tukang syuting ya? Gak ngandel lho. Umur 35 rek tuwek ngono mangsam. Ya Pak ya. Umur 35 kok wis tuwa ngono singgoten ngono paling. Tan kena te nombas arto Jana
monggo dumateng Bapak para Ibu ingkang sampun pikantuk daharan semoga para rabi kanthi supaya gawane penggalih sinambi midhangetaken kridanipun para kadang madya laras. Gawe
Bye.